Nonji kalenggahan estu taksih pinaringan wekdal kalian kateng wamioro estu kalenggahan panjenengan ibu samini anggenipun nimbali kadang-kadang cerita menika sepindah kagem nonji atur langen suka kunjuk kadang pesan ugi tamu sanak kadang tonggo tepali sanesipun pramila lelakon menika nggih kathah modelipun wonten ing ngersakaken dangdut lan ugi ingkang wonten ngersakaken langgam mengkaten panjenengan ibu samini katunan pinara ingkang kadi sekeca sinambi mirsani kadang-kadang juwita kalenggahan nduk TV nduk TV nduk TV nek nduk iki lawas pindo Mbak Brian pindo-pindo lho tak ratakan apa to sebabe tak uruke kowe sebabe gen nyanyi ni gen pindu-pindu mergo mergo apa to nek ngene iki sing nyanyi wong kakung kuwi ora pati peni yo matur bapak-bapak menika saking enteng Mas Bro mic kabel abot datang ya Mas monggo pun kersakan menapa nggih bisa ditarik ini terus sama Mas. Lah, Ibu mriki? Ibu-ibu, nggih. Mersake lagu napa, Bu? Saking Wonogiri. Hah? Banyu Langit. Oh, nggih. Nggih. Banyu Langit, enggak apa-apa. Boleh oleh, Mas. Heeh. Pancen tamu niki berbagai karakter dan golongan. Iya. Ana sing seneng dangdut, ana sing sriuning, ana sing seneng langgam nggih ngeten panjenenganipun Ibu Sami kersane waradin rata ngoten lho. Yang dangdut, yang dangdut. Heeh, yo.